Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bila haula wa la quwwata illa billah. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi'asrarihi wa adalina bi barakatihi wa amdir alina wa usaka rahmati amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dalu niki ngaos Fathur Rabbani. Ya ulamu in arota sa'atas sodri wa taibal qalbi fala tasmahu ma yakulul khalq. Ya ulam inarudda sa'ata sodri lamun to karep sapa sira ing jembare dodo yen pengen dodone jembar wa taibal qalbi lan resi hati hati ini resi fala tasmah monggo belajar orang rungok nih orang rungok nih sinten mayakulul ma ing ucapan yakulu ngucap ing ma sopa angkulku makhluk belajar orang rungok nih omongane wong. Pinggir angel. Tapi wala taltafit lan ojo noleh ila hadisihi maring pembicaraan mereka jadi ketika kamu menginginkan dodomu jembar, hatimu padang, belajar aja ngrungokne omongane wong. Tapi tanpa harus kita menghindar, aja noleh, rumus sobar ngaji, aja ngrungokne omongane wong, enek wong ngomong ngali. Boten marem. Satu sisi jenengan ketoke golek api, tapi satu sisi jenengan menyakiti orang lain. Jadi istilahnya krungu tapi boten mireng. Nyawang tapi ora ketok. Demek tapi gak kroso. Saget, Pak. Jadi krungu ngrungokne tapi gak krungu. Nyawang tapi gak ketok.
demek tapi gak kroso. Janjane jenengan nggih natos lho, Pak. Kulo yakin jenengan natos ngalami yo krungu tapi gak. Yo ngrungokne tapi gak krungu. Yo nyawang tapi gak ketok. Contoh panjenengan pas wayah ruwepot duwe gawe. Nah, iki ngalami lah. Dayoe wakeh jenengan yo kadang nyalami. Gino mboten? Kadang jenengan yo takon. Sugeng, Pak. Alhamdulillah. Matur suwun rawuhe. Lah dadakan suwijining dina jenengan takok kang sampean kok ora teko to. Lho aku petuk sampean lho sampean malah takon piye kabare takon matur suwun rawuhe. Nah niki jenenge jenengan nyawang tapi gak ketok, Pak. Tapi lek niki mboten kranten awake dhewe repot duwe kae. Pokoke lek jenengan saged belajar krungu tapi ngrungokne tapi gak krungu, nyawang tapi gak katon, demek tapi ora rasa. Nah, niki remeng-remengi jenengan calon wali, Pak. Pun sakit, Pak. Jangan digremengi kalih garwane krungu mboten, Pak. Biasane lek krungu iku mandes ning jero. Nah, lan jadi dirungokne. Bojone omong bengak-bengok. Ngoten niku pun jenengan mireng nih, mawon tapi atine dengi zikir Allah, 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 Allah. Tapi ora usah nyuwara, Pak, pun jenengan menyakiti. Iya di Allah. Jangan praktek ning kula gak krungu, Pak. Bojomu omong sak jam iku gak krasa. Sampun. Bisa menenyak to, Mas. Aku ngomong wis kesel kok dadah. Ditakoni sampun yo tak rungokne. Sesuk digremengi maneh. Dirungokne, Pak. Tapi atine dingin zikir. Jenengan nek nyawang gak katon belajar nyawang wong ayu, Pak. Bernyawang nu ketok kentole napa mboten. Sik ketok gambare mboten. Lho tak takoni sik ketok gambare napa mboten. Asih berarti jenengan nyawange tenanan. Istilahnya jik tong. Lek ngono kuwi jenengan wis ora usah dadak nyawang wong ayu ritek. Lek jenengan ketoke ora iso nun sewu jik krungu ae lek krungu mandes nang jero ati ya jenengan ora usah pertama ya ora usah gampang ngawur wong dhisik ben gak krungu rena rena lah latihan ten mriku lan jenengan derek belajar derek latihan ujug-ujug aku tak pengen ngamalne ora krungu tapi krungokne tapi ra krungu ya tetep mandes, Pak. Loro atimu. Akhire dampaknya apa? Dodone ampek. Halo Mas sesep. Oh, ampek. Terus bar niku atine dadine ruwet. Wis rasane kudu ngamuk. Lah niki nah ini kula niku nggih natos kula critane. Lah niku iso ya para wali-wali biyen
duwe bojo punjul siji tidak dene siji. Apa gak kerah-kerah, Pak? Tapi keranten niku waline Gusti Allah, kraon niku ya ora dirungokne, ora krungu, Pak, meneng ae. Lah nek ora usah dadak gondok-gondok pengen wayuh, lek jenengan sik iso krungu, Pak. Enak sing bau gondok wayuh. Belajar lo dadi wali ora krungu monggo. Lajeng dengan ora belajar dadi wali wayo, ya di was almarhum Pak. Dilo madeg. HP-ne muni deg. Oke kek sing telepon mbokno. Delalah pas wayang. Dolan karo mbok wae, mbok nomer telepon. Ayo. Tek mboten, Pak. Mulane nek tek ora usah. Iki kula ngeling ngoten, Pak. Ora usah. Wis dislemurne apa kono. Marung-marung karo kancane guyon-guyon ngoten mawon. Lah niki lho. Tapi nyuwun sewu para wali-wali meneka yo awor kali tiyang ngoten niku ora kok terus dhewe niku lari dari perkumpulan, lari dari masyarakat. Gak pingin krungu reno-reno salah. Pokoke jenengan sing urip nang donya yo krungu reno-reno. Apalagi awake dhewe urip nang masyarakat. Wis to jenengan paribasane aku tak golek perumahan le sing tertutup perumahan tetep Pak krungu. Delalah tanggane kok ya delalah enak apa ngoten. Dek neh. Nah, mulane jenengan nek pengin belajar dodone jembar. Atine resik, belajar rasa ngrungokne. Rasa krungu, nggih. Rasa krungu, rasa ketok. Nyawang tapi gak usah ketok. Jenengan pirsa, enten wali sing gaene sabane nang kene main klub ngoten niku, Mas. Enten toh. Nah, yo ora usah boterokne wong yo kelase jenengan kula niki nopo. Awake dhewe demek cek kroso lho Pak halus. Tasik kroso mboten. Ya wis ora usah. Ngaten lho. Amma ta'lamu annahum ma yarduna an khaliqihim. Jadi apa tawiru sesungguhnya mereka itu tidak ridho dengan Tuhan mereka. Jadi ketika kula jenengan mirengne napa-napa saking wong sing mboten cocok ora seneng kali awake dhewe ya jadi rungokne niki tahap awal. Tahap ilmu sing sak dhuwure niku wae mbuh sapa wae sing ngomong awake dhewe belajar. Rasah krungu rita. Ya ngrungokne tapi kerasah krungu. Lho Pak sampean iki dilokne meneng wae gak krungu. Tapi lek tahap awal belajare nopo? Belajare ngeten, ketika orang yang membenci kamu berbicara tentang kejelekan-kejelekan kamu, biarkan Pak. Terah yo dasare mboten remen. Lan jenengan mboten usah memaksa wong sing ora seneng kali jenengan memaksa untuk bisa memahami jenengan. Jenengan malah salah. Tapi bukan berarti dijauhi mboten, tetap diserawung. Istilahnya ngeten,
wong mereka itu dengan Tuhannya saja tidak ridho loh. Apa malih kali jenengan kali awake dhewe. Wong mereka saja Tuhannya mawon dipun tentang. Apa meneh awake dhewe. Wong pengerane mereka itu ditentang, apalagi kita. Ini belajar. Lek padha muslime sama saudara muslim awet ini pelajar ya tetap mesti ini sing cocok utegak cocok ketika jenengan menghadapi wong sing boten cocok kalian jenengan jangan jenengan paksa untuk cocok kali panjenengan pun jarno awai dewi ini belajar ngejar ini ngeten. Contoh ngeten, awai dewi ini ku leres. Tapi janjane masuk jenengan leres gak oleh maksa wong iku dadi kon manut leresin jenengan. Contoh ngeten. Ketika jenengan ngadepi orang bodoh. Utawa jenengan menghadapi orang yang boten remen kali jenengan. Ketika orang bodoh mengatakan 2 tambah 2 sama dengan 5. Jenengan sing waras. Pripun, Mak? Nyalane iki. Goblok men to iki. Mesti jenengan memaksa. Pap loro tambah loro iki 4 blok. Gak luru tambah luru ku limo lu jenengan sing dadi goblok lu jenengan pak sing pinter lah nopo lu ngerti wong goblok kok jenengan lateni kan lu tenang ya wejarno dengan mereka akan tersesat dengan kebodohannya ketika ada orang yang tidak suka kepada kita. Jangan paksa kebenaran kita untuk bisa diterima. Jenengan awak ide kok malah jadi susah mikir wong bodoh, Pak. Kudune sing susah ki wong bodoh mikir kebodohannya, gitu mboten. Lha kok malah sing pinter susah mikir piye cakae iki? Wong loro tambah loro kok dadak 5, diomongne kancane. Aku mumet mikir cakae. Lah ya apa? Kok goblok kok pol-polan men. Ku tak omongi lho, loro tambah loro ki 4, ngengkel jek 5. Niki jenenge sing goblok pinter banget. Sing waras. Jenengan sering, Pak. Kita di masyarakat seperti ini itu sering. Pun lho ketika kula jenengan sedaya mendengarkan orang sing ngawur, sing ro, pun to jarno mapun untrayo mereka niku yo ora kenal Pak wis pete. Lah, kan perintahe kula jenengan kedah menyampaikan kebenaran walau karena murad nggih Pak. Kalau memang tidak ada yang menyampaikan kebenaran itu, maka sampaikan kebenaran itu. Tapi lek wis enek sing nyampaikne meneng kok. Walaupun jenengan pirsa kebenaran itu. Akhir-akhir niki kan niki to, jarang wong meneng senengane golek krungon, krungon. Golek informasi piye-piye kabar. Senengane kabeh pengin ngekei solusi, akhire bingung, Pak. Paham mboten, Pak? Mulane ketika kita belajar untuk tidak mendengar, ngaten, mendengar, artinya tidak mendengar itu ojo mbok respon jeru-jeru nang jerone hatimu, sumpek hatimu. Napa malih niki akhir zaman kados ngaten. Ketika semuanya kita masukkan di dalam hati. Ketika semuanya kita masukkan nang jerone dada. Remuk patine awake dhewe. Kebek dodone awake dhewe. Tiwas loro atimu.
Allah. Lah maling ngoten nggih, Pak. Akhire yo golek es teh. Amma ta'lam anna katsiran minhum la yaqilun wa la yabsirun wa la yu'minun. Apa to awakmu nyuwun sewu gak roh. Mereka semuanya sing kathah niku mereka mboten gadah akal paribasane ngoten. Putra wong bodho kok mbok pikir jerumen. Mereka tidak beriman, mereka tidak melihat. Yo wis sekali kita mengucapkan sudah. Enek dulurmu. Ngene lho ya ngene, yo wis sekali sudah. Ketika ucapan kita dipakai, ya monggo. Nek ora, ya monggo. Aja dilebokne nang ati, dikandani wong tuwek. Oh bocah nglarak ne ati. Lho kok sing lara malah awake dhewe lho, Pak. Rumangsa karena ucapan kita tidak diikuti. Fungsi sesat untuk mereka, kok awak itu malah lo? Sering boten. Nah, terus nolak pengen. Ternyata ini gue lagi belajar lo, Pak. Malah kulon gue anggone tuh. Dan jenengan bapak sih ngomong ya, si jiloro ngoten tok ora adoh katanggane kau dulure. Kau dulur ya ora akeh. Lelek kula ora trimo tangga tok. Ya kaya jenengan bareng ku ya mungkin kadang ya kok. Ngaji karek ngrungokne kok dendeng ya omong. Ini ngajine kok bulet ya. Mungkin jajan sing bulet niku nggih jenengan. Ku iso bulet-bulet le wong haji. Lah ngono ki lak terus tak pikir ya tiwas remuk, Pak. Ale kula ki belajar mboten gagas wonten menika ya wis terserah kok. Aku bar ngaji ya wis bar ya bar ya wis terserah monggo. Kula kapan diundang ngaji nunggu wonten niku, Pak. Ya sak jebat kula ngoten mawon. Pikir kula ngeten ya kan terserah sampean gelem undang ya kono ora gelem undang ya beneran kaya ngoten. Emangnya aku sih butuh. Warnya ngoni lo nyangoni biro, gini nomor jenbar. Nyangoni yura montro, ngatur bisa. Lo nato sih jenbar, ngaji nu diatur kali, nganu sing duwe acara. Gus mungkin ngawasi sing nganu mau nih gus, gini butuh bisa minggu niki, sing lucu mau, aku tersinggung banget. Lha lek pengen golek lucu-lucunan ya kirun kono lek yo. Lha kok ngulek aku lek yo kleru. Akhire kula ngaji nang ngamuk-ngamuk malam. Tenang Mbak ban iku kapok ora ngundang aku. Ya biyen lah yo. Memang yo. Mbok ora mbok undang terus ra mangan mbok piye ngono ae. Lah ngenten-ngenten iki. Betul sate perdulan. Ya kan. Lah, lepon ngaten ya anbiil qaum alladzi nala yaqluna ghairan. Ikuti kaum sing mereka itu tidak punya akal. Artinya mengikuti meniko cuman kita hanya membaur. Bukan kita menjauh. Jadi ketika awak ide belajar bar ngaji anil mar ila tas'al wasal an qorini fa innal qorina bil muqorini yang terjadi. Jadi lek sliramu aja takon wong iku apik apa ora, takone kancane sapa. Lah pun ngoten niku akhire golek kanca sing apik, kanca elek didoi kabeh. Ene wong elek didoi kabeh. Tentu. Jadi ketika muasyarah serawung tetep kudu diserawungi kabeh. Ngaten lho.
aja tuh panjenengan wong ahli pejitan mau serawung karo wong ahli cakruan. Iki caramu ngono. Ya kala-kala tukokno rong. Kala-kala tukokno jajan. Diserawu. Nah, ngaten lho. Terus bar niku mangke bar. Sampun, tapi gak perlu kita harus napa mengikuti secara batin. Nah, niku. Lah kadang-kadang awake dhewe belajar orang ngrungokne niku ngeten mriku. Lah lek jenengan nang jero omah wae sapa sing ngomong jenengan? Jenengan arek ketok apa ya ora iso ketokno. Ini awake dhewe belajar kadang-kadang ya ben dipaidu wong. Nggih, Pak, nggih. Ya dipaidu wong mboten loro kasihan. Ya. Ngajine sepirang taun. Wala yasma'una min ghairi wa la yubsiruna ghairu. Isbir ala isbir sabaro sapa sira ala aziyatil khalqi. Sabaro atas napa? Jadi lek nglarani makhluk, lek nglarani kaum. Ketika wae disakiti, sabar. Artinya sabar menika lek jek krungu atine ya disabarne to, Pak. Mangke lek jenengan tasik mboten mboten saged krungu, ya alhamdulillah. Jadi puncake lek awake dhewe tasik krungu dilokne wong, sabar. Mangke lek ra iso sabar ya paling ora nyabar. Nyabarne ya ngegetuntu gak apa-apa. Tapi ora usah bahas. Lah awake iki kudu saged munggah, Pak. Biyen waya ngaji cek pisanan. Ora iso sabar, isane cek lagi nyabar, nyabarne. Suwe-suwe ya kudu iso sabar, Pak. Mangke lek pun saged sabar, wis ora krungu apa-apa blas. Loh, sampeyan ngomong aku to. Aku kurang ajar diomong iso ora krungu lha ngono. Kuwe enak, Pak. Dadi awake dhewe niku dipegeli tapi ora pegel. Diobong ora kobong. Terus bar niku diumbah ora teles. Dipepe ora. Jenengan pun sering mireng nih tapi ya ora iso. Ya dipelajari. Lah ini belajar pertama niku nang jero omah. Ngaten dipaidu bojo, digremengi bojo, dilokne bojo. Wis to, wong lanang niku Pak, sing didik pertama niku terak bojone, Pak. Wis to sak soleh-soleh wong lanang, Pak. Musuh wong wedok kleru Pak Jian Pak. Lha terus yo wong wedok niku kalau Gusti Allah didadekne nukon maido kok. Lah terus jenengan ben iso sah. Lah ngono lho Pak. Tapi lek jenengan gak nate dipaitu, pripun ukurane sabar jenengan? Gino mboten? Jenengan gak nate dicelatu karo bojo. Lah terus jenengan ukurane sabar iki sepira? Dadak dicelatu tangga. Yen jenengan bentrong niku mawon lek tangga. Mangke lek jenengan latihane dipaidu bojo, dicelatu bojo, engko wis kebal, dicelatu tangga ya mulai kebal. Dicelatu dulur ya mulai kebal. Lah jenengan pun kebal sedaya, Pak. Munggah cengkrik, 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 cengkrik. Wali, Pak. Ono pengen dadi wali pengen kono akon mok ya. Mesti harus disakiti, Pak. Dadi wong-wong sing diangkat, dadi wong-wong sing didemeni Allah. Orang-orang yang dipilih Allah itu mboten kelas, mboten kelas trimo dicelatu bojo, Pak. Kelas mboten dicelatu keluarga, kelas pun dicelatu kalih umat, Pak. Nopo kiat jenengan? Lenger-lenger. Lah tapi belajarane kapan, Gus? Belajarane lewat bojone dik,
aku celadun to, Dik. Lah jenengan kok bojone terlalu mano, terlalu saliha. Lah wis ora bakat dadi wali, Pak. Karo jenengan saliha banget, Pak. Nggih. Elus. Jenengan lek cek di bojo cek iso gremeng niku alhamdulillah ya. Saya galak, saya potensi dadi wali. Mangke urusane bojone jenengan hisape pin urusane kali Gusti Allah. Rasa jenengan pikir di aku ki nuturi awak mati ati lho omong karo wong lanang wis ra usah, Pak. Aku ki bojomu roh Pak bojomu. Podho ta dilekne. Aku ki bojomu lho, Dik. Ki ngerti wis kan ben yo ngerti bojone kok dadak dilek. Nggih, kenang nggih, Pak, nggih. Nggih, leasing Pak lipat lirido. Liridal haqqi. Isbir ala mayabtalika bihi bi'anwa'il balaya. Sabaro sopo siro atas sesuatu yang menimpamu. Jadi ujian sabar ini wabot, wabot banget. Masya Allah. Jadi isbir ala maya betalika. Jadi sabaro atas apa yang menimpa diri kamu. Enek sengembruan kerikil. Enek sengembruan. Ngatan napa niku pang. Enek sengembruan wit. Enek sengembruan renorno. Kulo yakin jenengan sedaya sing rawuh niki. Niki mesti sedaya diuji kali. Allah. Ora enek sih ora diuji, Pak. Gino betul, enak sih radio uji. Kanten jenengan keburuan nopo. Kadang-kadang lagi keburuan kerikil nus. Moro gen mulak gus, tonggo kulon nuku jahil banget gus. Umah kulon ubla bela dikutuki mawon kali kerikil. Wong kerikil lelo. Gendengin jenengan pecah mboten nggih mboten tapi kula nu sedih. Mosok sedih arep ben menit arep krotok-krotok. Krotok-krotok kan mboten. Mulai sedih nang ping pisan ping pindho mulai rumangsane wis wah dikrocoki krikil terus. Gino betul. Lagi krikil. Isbir ala mayam tan kacerno. Mulai tangane wis keselak yo ora ngrutuk gitu, Pak. Tapi yo ora usah mbongko warna kiting lho gak usah. Lah jenengan iki lho gare yo lagi arep ngamalne kizib ngene wis ndungone welek nang wong. Kamu kok nang kiting tangane. Hadza ta'budullah ma ibadil mustafin. Ya menika bagian dari sunnatullah menika. Gusti Allah niku nguji ten gene kula njenengan. Lah, golek awake dhewe saged lulus, awake dhewe kategori orang-orang yang dipilih oleh Allah. Maka kebenaran itu akan menjadi kuat ketika kebenaran itu harus lewat jalan yang rumit. Jalan yang sulit. Makane urip aja milih golek dalan sing penak. Pilih jalur yang rumit. Maka ketika kula jenengan sedaya mendapatkan kerumitan-kerumitan dalam hidup, maka berarti panjenengan akan dikokohkan oleh Allah. Allahumma. Nah, dina niki jenengan ruwet mikire urip. Ya Allah, sing penting pokok iso sadar tetap Allah Rabbi, Rabbunallah, summas taqom.
sumpek ya sumpek Pak. Tapi tetap njerone ati Rabbuna pangeran kula Allah. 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 Loro ya loro. Tapi tetap njerone ati Allah. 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 Kaya dalu niki jane kula dhewe sakit. Niku kula magriban niku nggih kimat wonten lho terus. Kita oksigen dhewe, ya, sak rambut rambut dhewe. Mengkis, mengkis. Bar suami sak wong e Pak Ero to pena. Aku terno ngaji. Ya ngaji, tapi omong kali jeneng. Ya, alhamdulillah. Wendeng ya rokok aneh. Mumpung enteng lho Pak. Kok tidak dipikir. Kok sakit tak boleh. Sakit lah dia emang. Ini mantun Pak. Oh tenang. Niki kan ya termasuk. Ya yang itu niki Pak Urip nih Pak. Ganteng-ganteng sesuatu yang sudah berlalu. Rasa diri-ling pun. Ini barmahannya ditakdirin lorong. Bar ngisak waras, ya wis. Bar ngisak niku rasa mikir bar rahim, ya wis rokok aneh. Tapi jadi mau kan lo engkak engkeh. Saiki pun ya ini mantu-mantu paham ora. Nggih, abot Pak Terat. Lah yo aja milih sing enteng-enteng. Lah jenengan milih sing enteng-enteng standar, Pak. Ora dipilih Gusti Allah. Pilih jalur yang rumit. Pilih jalur yang rumit. Pasti jenengan awak arep kalau Allah badhe dikokohkan iki Allahumma in rabbi fa'na bi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wartuduhu ilayya inda hajati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.